Ana sawijining wong tani aran Karto, uripe prasaja ing desa cilik ing pinggir gunung. Saben esuk dheweke budhal menyang sawah, nggawa pacul lan bekal sega pindhang sing digawani bojon. Karto wong sing sabar, ora gampang nesu, lan tansah nrimo kahanan. Nanging, sawijining dina, sawah ketaman pagebluk, padi sing wis meh panen dadi garing lan rusak merga walang sangit. Wong-wong desa padha grumel, nesu marang kahanan, lan ana sing nganti putus asa. Nanging Karto tetep sabar. Dheweke mung ngendika, iki pancen pancadan urip, Gusti mesti ngganti kanthi rejeki liyane. Nalika wong-wong padha grundel, Karto malah ngewangi tanggane sing lagi kesrakat, maringi sega lan sayur saka omah sing isih ana. Wong-wong padha gumun, kok isih bisa nulungi wong liya, padahal awake dhewe uga kekurangan. Karto mung mesem, urip kuwi dudu mung kanggo awake dhewe, nanging kanggo rukun lan migunani kanggo sesami. Ora suwe, sawis mangsa paceklik kuwi, ana pedagang gedhe sing liwat desan. Pedagang mau kepincut karo kebon sing dirumat Karto kanthi tlaten, amarga isih ijo lan subur. Dheweke banjur ngajak Karto kerja bareng nguripak kebon gedhe kanggo nandur sayuran. Saka kono, Karto dadi luwih makmur tinimbang biyen. Wong-wong desa banjur ngerti, yen sabar lan nrimo kuwi ora ateges pasrah tanpa tumindak, nanging tetep ngupaya kanthi ati legawa. Saka rasa nrimo lan sabar, Karto malah oleh rejeki luwih ageng lan dihormati wong sak desan. Mula sedulur kabeh, ayo padha sinau saka cerita iki. Urip kuwi ora mesti gampang, kadang ana susah, kadang ana bungah. Nanging yen awake dhewe bisa sabar, nrimo lan syukur, Gusti mesti maringi dalan luwih becik. Kaya gunung sing tetep teguh, urip kita bakal luwih kokoh lan tentrem.